Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi. Jadi yang lewat tadi adalah seseorang, pokoknya diuni lah mak, diuni. Nek dek ini pokoknya sembuh lah, pokoknya istilah ya dek, pokoknya sembuh lah. Pengen ketemu Bu Yuni, manggone ning Palembang. Dek niki cerita nek pokoknya duniane iki dunia jalanan, soalnya supir nggawa trailer alat berat sing gedhi ngono. Dek anu mak kirim keramik terus ane marmer mungkin ning luar Jawa kok ning Bali Lombok ngono pokoke. Dekne duwe uni lah ki kan mulih ning desane kono. Asline kan nek alat berat kan gak oleh lewat dalan Krandu, terus dekne dalan pokoknya dalan ngene iki lah, soalnya kan saking berate apa piye. Dadi terus anu bos saya mau pulang kampung ngono, terus diizinkan ngono. Ngono lho ceritane mak. Orang wong kene, jadi kuwi mang dekne wis memenuhi nadar, wis petukan roh rupaku, roh wajah Bunda Salwa Intan ya. Ketoke kan nek ning gone YouTube kondang ning yo sak asli-asline. Opone aku koyo gembel kene. Tapi wonge apal sampeyan kok jenengan lah Bu dieling-eling Bu Chef sing nate ngeprank Mbak Indah ngampil duit ngono. Eling mak, eling wonge. Terus ki mang tekok ngene. Mas Mandur pun mboten nate mriki lagi ngenopo iki ngono. Lah niku ajeng dijotos Pak Toyo ngono. Dekne berarti delok. Ki mang yo cerita ngene mak, dadi dekne sak kanca-kancane sopir kuwi senenge ndeloki keluarga, super keluarga barungan. Wis alhamdulillah matur suwun Pak, aku ngono. Niki mau nek ora yo ide gak diombe mak. Tawani ngombe mak. Sampai Bunda Dewi ki mak jah bar golek tempe, engko esuk ape dipenyet, digo sarapan. Piye, Dok? Aku wis blenger piye, Mbak Mas? Anu terong, sambel terong. Iki gak tak pangan Yun, aku wis rondok mblenger. Aku ape mangan kuwi lho apa mak? Aku gawe apa mang? Serondeng. Lah iki ceritane kasus ki, kasusku iki. Kasus. Aku telepon Mbak Nana. Ya. Tak WA sik, telolet ngono wis ta wis tak WA. Mbak, aku tulung tukokno klopo siji setengah tuwa parutno dinggo srondeng. Aku salah apa ora? Aku salah geneman kono apa ora? Tulisane Mbak Dim berdeder apa agak jauh? Kan yo jejer-jejer ora nganggo koma kuwi ya. Mbak Nana. Klopo 1 sakpomo ya. 1 kuwi kudune sing setengah tuweke kuwi rondok dijaraki rondok ado. Gak. Lah dene kan yo bener kemungkinan Mbak Nana siji setengah. Tuwek, kepengen coba ngono sak apa aku lah mbok. WA yo mudengku siji setengah tuwek. Kecuali ngene kan udah 1 ya. Ya setengah iku dijaukno mbek tuwek mungkin dia aku tak cerita. Aku sing tak inginkan tulung tukokno aku klopo siji. Iya. Kuwi sing setengah tuwek dinggo srondeng sekalian parutno. Iki mudenge ditukokno ki mang klopone siji setengah tuwek dinggo srondeng sepo tapi enak. Kenek apa kok Mbak Yun mah apa belanja mek klopo terus lombok pokok 45. Aku yo bingung. Iya terus duwe Mbak Nana. Iya, Mbak, aku mang blonjoku apa Mbak Dek 45. Lah kuwi mang anu Dik, klopone siji setengah. Kuwi mang tuwek. Lho. 30.000. Pira klopo katakanlah 15.000 kuwi sejuta. 15.000 ambek tambah setengah katakanlah 7.000 lah yo apa 8.000. 8.000 lah, setengah berarti 8.000. 15.000 ya, Mbak. Iya. 15.000 ambek
setengah piro bisa. Ya wis 24 lah. Ya wis 24 ada Mbak Ima tuku lombok, tuku apa nang? Tuku lombok abang, gak brambang gak karo endok seprapat. Iku sing abang iki, Mak. Aku njaluk abang karek Saidi. Karo lombok abang, karo endok, karo tempene sak gendel. Kuwi mang 45 ya tak tekokno lah ternyata. Kuwi mang klopone sing 1,5 kuwi ditukokno tuwek. Jane ya tampake sing gedhi Mak. Kuwi ketoke segede kuwi, Dek. Dan kuwi mang, Mak, ketoke ya ora dikerok, ijek tetep enek ireng-irenge gurine. Nek nggo serondeng kan pancen dikerok. Berarti menurut sampean sing salah aku apa bakule? Aku salah. Ngene lho. Kan kata-katane malah Kata-katane ning 1,5 tuwek, mungkin Mbak Yun enggak dikasih jarak setengah tuwek. Ora tak kei koma, ora tak kei apa. Nek awal ngetik saiki nek awal ngetik. PN langsung. Mbak aku tukokno klopo siji ya Mbak nggo serondeng sing setengah tuwek. Lah malah bener. Ya Mak ya. Wis ngono ae. Sampeyan kan awang ngetik awang telepon PN. Iya, wis salah aku, Mak. Salah. Salah. Dikasih Iya. jarak. Nggih. Saya berarti sing salah pemirsa. Mbak tukokno klopo siji. Setengah tuwek. Setengah tuwek mari Parutno nggo gawe serondeng. Dadine yo sepo pemirsa. Nek menurut awak dhewe ya bener. Menurutmu? Menurut kene iya Mbak. Oh iya. Bayi tetep kalah nggonan. Monggo ning gone digone pengadilan sing salah aku, Mas. Paling Mbak Yun kan tidak ada jarak. Mangan apa buah naga terus Sampai sampe Kinara. Oh iya. Ya makasih ya Mama ya. Ya. Kinara. Mangan buah naga. Kayak ngono ya, Mbak. Ada dhewe lah, Tuh. Piye. Kinara. Yes, makasih ya Mak ya. Sesuk papa bertemu lagi. Ya. Oh, alah harisane ora keneng kene Dek Dewi urung. Iya, terus ya urung titi wancine. Numpak legendaris pertama Iya. kali punya motor. Iya, Mak. Motor yang mau tak kasih utangan ke Mbak Indah dulu. Pas ngeprank kae ya. Iki cara mana bibit kawite duwe motor ya Mak ya. Sapa ngerti iso nyar kan amin gak roh ya Mak rezeki kan ini gak roh ya Mak. Wis makasih Mak Jah. Ya saatnya kok wangi ya. Maksudnya bantu ya tolong ya. Mau nganterke belanjane bagi pemirsa. Ya di anu Nduk dibuka. Mbah Yi kula ajeng damel video Mbah Yi. Kula ajeng damel video Mbah Yi. Engko dibukai. iki mbek nduk karo sisune. Nggih Mbah Yi. Ndek wau wonten tamu saking Palembang. Nggih duwe uni nek bar sakit ngono wis sembuh. Pengen ketemu Bu Yuni ngono nggih cerita kula niki duda ngono barang Ibu. Kok ketemu aku? Iya intan barang kok tapi kan pengen roh Bu Yuni, pengen roh keluarga. Pengen temu arek dudor sing Iya cerita kula niki duda ampun pisah kali bojone kula ngono Ibu. Ya wis cerita kali Dek Dewi kali kula lha iki belanjane Mbah Yi pemirsa nggih. Punya Intan nggih cobi niki nggih. Nyun sewu. Intan. Golek ngono. Lah iki Kok Mbah Yi wangi noto ya, Dok? Ya, punya Intan 1, punya Repa 2. Repa nggih ngeten iki Mbah Yi. Ampun niku jenengan suwes. Oh iki no ya. Iya, sampun punya Intan niku. Mbah Yi wangi noto, Dok. Wangi noto. Kok kono sih? Wis ngene tok. Repa, iki dagangane jenengan. Mas teh kula pengen ngonten jenengan ben noto-noto alon-alon nggih. Nduk tulung teh gawe rene nggih. Olah kepopong. Teh. Ati lek ayo. Pun hati-hati Mbah Yi iki
nganu nyoteng bayi. Penak nggih Bu, anu keluargane jenengan mboten kados kula. Niku kula nyopir teng dalan dunia keras. Terus tak ngenekno Bu. Pak, tiang gesang niku sawang sinawang. Lak nggih leres nggih Bu. Sing ketoke disawang penak, ketoke guyang-guyu adem ayem kan mereka hanya melihat dari luarnya saja. Kalau udah tahu sama sekali ya terakhir. Sawangane nggih empuk, inu. Alhamdulillah. Sing lakoni nggih disawang ngono dianggap inuk ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, lancar terus ngono lho ya. Ya pemirsa ya. Gedane repa Bu. Iki reksonane tinggal situ. Ya, ini. Oh, niki ngene kula Bu, amit yen sewu. Asin tinggi nemplekke teng jero kuning. Ngono lah ya sing punyamu diambil karena yo jadi sawang sinawang. Makasih. Enak goreng Dok. Makasih ya Dok ya. Iki ya punya Intan iki. Oh, iki. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan kita tambahin iya. Nggih. Malah didongakno itu doa itu. Nggih, mugi nggih. Ada orang sing mendoakan saya. Makasih karena doa-doa ya kembali baik. Amin. Wis pokoke intine mbuh kene sedih, mbuh kene piye pokoke biasa mawon nggih. Dadi wong sing deloki lho ya, kae lho, Mbah Yi kok gak tahu sedih, padahal kan yo sing ngerti kan ning jero ati sapa. Baik kalene sedih ora apa? Nek diklung-diklung sedih ora perkara sedih perkara ora. Sedih iki sedih ngene iki. Iki ya ngene pong ya. Nggih, niku repa. Iki mek kingko. Oh, kesalahan nek iki ditukang. Alah, gampil wong kula nitip mengke nggih jenengan kersane jan lebetke wong benten nggih kula tumbas rokok ngene nggih Pak Silo. Nggih. Seneng di rokok tiap hari. Nggih, Mbah ya. Ini lho. Kadang enek pemirsa kegiatan bayi noto warung lah niki sing kangen noto warung nggih Mesani bayi yo noto warung nggih pemirsa ini pokoke muga-muga paringi sehat terus wis pokoke ngono piye nah wong terus tuwek iki sakjane mau jenengan kumpulkan bayi kadang saged dihiasi napa nggih sampah biasanya sing ageng-ageng. Nggih. Dek wong Makja mriki ya Bu ceritane. Iya. Ini karene kok ketelakan yo kan. Mboten mendhet jambu meleh. Enak jambune wong pukul jenenge. Pokoke mulai pekorone sik. Iki ditata iki pemirsa saya tak jak mriki jenengan. Wih. Ji Samsung. Belum sudah tertata rapi. Mbak Rina. Ini kemarin beli tisu sama teh sama sop. Bayi seumpami jeng ben jenengan pun sepuh tenanan nggih. Niku cita-citane kedepane untuk warung niku sing jenengan sreg dalam hati diteruske Repa napa Bunda Dewi? Terus direpa. Repa nggih. Ben didandani Repa Mbah Yi sapa ngerti kene diganti tembok. Niki tembok. Nalon Terus enten rak-rake ngoten niku lho Mbah, mengke pembeli ben mendhet kiambak ngoten niku lho Mbah. Ndake kaya anu kaya warung sing wis apik-apik ngono. Kan warunge wong tua sing iki lah. Wong ngene wis senenge ra karuan. Kami ada gula. Mbah iki jualan ket aku SMP pemirsa. Maune kan ning omah sebelah kene. Ning kene kan terus didandani dibiukno. Dibiukno didandani terus ngaleh ning guri. Ning guri pol pembeline. Ora ning guri pol, iki lho ning anu. Ning kene iki lho omah sing gasebung kuwi eleng nggih. Gasebung ngamping ning kalau ngamping. Oh ngamping nggih. Kayak pembeline ora roh megake Mbah Yi loroh ujug-ujug dagangane ning ndi. Terus kembali lagi maju rene. Terus maju rene iki pemirsa. Pol rono pol. Terus bareng kuwi Mbah Yi berjumpa dengan kan Bapak terus kapundhut. Terus Mbah Yi berjumpa Mbah Kong di 2017. Enggak, mboten Mbah Yi.
Kok iso 2017? 2017 Bapak Kapundhut. Jenengan kan dadi jendes kan sekitar 11 tahun bayi. Ketemu Mbah Kong 2009 menak 2019. Ya 19 sekitaran. Nggih, 2019-an toh. Terus nggih. Kliwat ambek pake kuwat 3 tahun kliwat iki. Bapak Kapundhut iki jenengane cilikane Dio bayi. Dio yuk. Cilikane Dio sakniki pun pinten usiane. Nggih to. Nggih pokoke ginilah pokoknya. Lali. Bayi pokoknya yo wis doakan bayi pokoknya sehat terus karena yo bayi ya cuma gini kelihatannya pokoknya yo beku baru beli warung mbok tukang biji boten air sing buat asli pokoknya yo dagangannya kayak gini lah ya ada sing teles pokoknya kering semua jadi nggak laku sekarang besok ya nggak apa-apa cuma bayi enak sabun ya udah ada tepung-tepung kayak gitu rokok-rokok ini pokoknya bayi tapi yo setiap hari bayi buka karena itu buka jam 10 ben ora kecelek pemirsa sing golek koyo tak ke Mbak Lina niki selalu mencari gula air ku selalu gede bayi ngoten nggih bayi nggih pokoknya warung ini pindah 1, 2, 3, 4 kali pindah 4 kali pindah terus bar ning Guri madhep lapangan kae wis bersama Mbah Kong Suroto terus saiki pindah lagi ke sini jalan raya kecil tapi jalan kecil kene kan pernah tinggal tutul di Susi Mie Ayam pemirsa dadi iki enek meja-meja ning kene enek gerobake ning kene tutul mie ayam terus bar ngono kosong wis kosong terus bayi pindah lagi ke sini ditata ulang alon-alon. Wis semoga-moga Bu Reva rezekine paringi lancar. Nano men. Nggih. Salah tutulan sithik. Nggih. Nggih. Damel video nggih. Dodolan nggih. Ben atine ben ditotor yen nggih bayi nek kados Reva kan anak muda kan jek pengen TikTok sing apa ngono kae. Mau ngene iki tok dolane ora modot, pokoke penting seneng. Sing ape takjak nggih konten iki yo ilang Ibu. Pokoke pentinge ora modot telah bayi modote kondi le wong tre wong tuwi. Ya wis ngene iki tok ngono kuwi ya wis senenge ra karuan. Lah nek wong nom masuk ben modot dikembangkan. Kembangno men dan nek bayi ya wis ngene iki tok. Penting ya rokok entek kula sithik sesuk neh ngono. Ora terus ulah nek iki wis bayani. Kan ngeten bayi nek anak muda kan mengikuti perkembangan zaman sing saat niki rame nopo. Nggih ngoten to. Wis apa ngerti sampean Repa duwe rezeki dodol mbok besok kan dilanjut sing enom. Ngoten yen bayi. Nek sapu. Iki kene Mbak Lina sik buka. Nggih bayi. Iki obat sedot. Obat sedot dan parang-parani aku padahal ngomong lek nar. Obat sedote tesik le mboten pajeng. Nggih. Wis ben Bu ngomong yo cek ben wong titipan wong. Oh, titipan. Titipan murah kuwi pumbeno Bu. Bosok yo ben darek ngono kuwi aku men. Aja ngono wong dagang iki yo barekno sing nyetori aku. Nggih. Wes ceritane Mbah Yitok iki nggih pemirsa hari ini. Iki sing ndek bengi bayi. Kadang ki nek dayoh niku pemirsa. Apa mungkin nenek pengeterke material apa kan iki kok adem-ademan jukukno iki. Selamat sore nggih pemirsa. Selamat piye to ndukku mbok cetak-cetik ngono. Engko sik leh kuwi dicetakno engko sik. Nek sing mbok cetikno kuwi mang sing jaba, engko sik engko. Ini jaba Mas Ben ya. Lho, kan poro. Ijek pading nduk, engko tak ibu ae gak apa-apa. Sik. Iya wis nyala. Pateni sik ya mene. Penting jero sik. Demikian nggih pemirsa konten Intan dan Bayi sore ini. Tunggu dinongo yang terbaik untuk jenengan semua nggih.
Dok. Bismillahirrahmanirrahim. Tak Dok, kamar. Wes sih. Kamar wes. Aku lono. Iya aku aja mbok tinggal lho ta. Ya. Mari entane ngono cah. Ayo. Yo ki kancing sisan. Kancing rambutku. iya tolong ceklikno. Iki gathule iki tolong kok kono ndukku ilang gathule ibu yang tolong aku. Iki lho, iki nek nggo nganuni suket, ngono ki terus engko klendran gak kecanda ngono ku lho. Wes kok dianu ibu ceklikno tae. Wes ngono tok. Kulo gathul. Lah kuwi kok kene lho kok jero kono lho. Kok iya. Golekane gampang. Ngono ki mlenjer lagi no lendo ya. Iki sapu gerang. Tutup sik videone aku wis nyoteng bayi iki mang rene. Ini iso. Ya wis ndang. Wis ditutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mang jeronan pakai jeronan nih. Oh ya wis. Demikian ya pemirsa konten sore ini ya. Konten keseharian kita seumpama ada salah kata. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya. Semoga yang sakit dan diangkat penyakitnya dan paringnya sembuh. Pejuang garis dua semoga Allah segera memberikan omongan yang saleh-saleh. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus enak melok Bunda Dewi ta? Delok wong poli. Ya wis ndang. Kumbahan wis aman? Kumbahan aman. Gluduk pemirsa pe udan.